Ya kan di sore aja nih. Yo. Ada sore kan maksudnya kan apa wis entu wong minyak. Sing penting utama kan sing logam ne, Pak. Iya, iki dulu. Sumpah mana ya neng sing logam kan kardus iki tambah-tambahne wae. Bu, piro iki, Bu? Bu. Piro kabeh? Yo. Kabeh kan sore aja nih. Yo. Ada sore kan maksudnya kan apa wis entuk wong minyak. Sing penting utama kan sing logam ne, Pak. Iya, iki dulu. Sumpah mana ya neng sing logam kan kardus iki tambah-tambahnya wae. Bu, piro iki, Bu? Bu. Piro kabeh? Yo. Kabeh kan di sore aja nih. Yo. Ada sore kan maksudnya kan apa wis entuk wong minyak. Sing penting utama kan sing logam ne, Pak. Iya, iki dulu. Sumpah mana ya neng sing logam kan kardus iki tambah-tambahnya wae. Bu, piro iki, Bu? Bu. Piro kabeh? Yo.